Iya. Ayo. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ayo. Ya, ha. Terus. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil mu'minin. Bisnal homamati anasaro sairo anta bihi haro wasilil haziril hamim abastu bil homari unsyaki ina maudu bin kubihi nistatan habura al-ghazami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Orin wa min haromin Rukadimin al-hufari Alhu amin Fasiku fil khoriwas Siti kulam yarimah Wakul wakuluna Bidil khasami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Wadur komawa wadatul ankabuta ala khairil bariyati lam tasus wa lam tahumi. Wadur komawa wadatul ankabuta ala khairil bariyati lam tasus wa lam tahumi.
Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyunawit pasang kalimat apik tidak benar leduri dewawain tawang-tawang. Tebarang sidi sekol pinuntuling ron kelopo. Pilihatur kawula sak mangke kathah lepat duwet diagung panggak somo. Nuwun kawula nuwun. Wedring Marabini sepuh hati sepuh ingkang linenggah wonten ing tlatah dusun Kangkung Pingeposari Semanu Guru Kidul ingkang satowu kinurmatan. Sagung dumateng para pangemban-pangemban praja ingkang satowu kinurmatan. Lan ugi sagung dumateng para alim ulama kang rinten kelawan dalu tansah sinanding kitab suci minangka panuntuning agami. Lan ugi dumateng kadang Werda Taruna sutresna budaya ingkang kawula tresnani. Kepareng wonten ing mriki kawula sak kanca, kawula sarombongan karangan squad original kang kapinjil saking tlatah Jatirejo Gari Worosani Guru Kidul. Para sowan tinibalan paring ngasong panglipur paring ngasong pasubangetan. Atur pambagya dhumateng para warga wonten ing tlatah Kangkung Pingeposari Semanu Gunung Kidul. Sampun derek angregengaken hati cara bersih dusun merti dusun bersih desa. Rasulan wonten ing warsa 2000 niki Bapak ingkang badhe kababar wonten tinuwun dengan dalu menika niki Bapak Putri, Bapak Putra, ugi lan sok mangke Bapak ingkang angka pungkasan niki Bapak Kewan Alas. Sarana kukus dupa kang kumelun ingkang tanpa jalma saking para bapa. Mugi dados syarat sarana paring pinurmatan dateng sanak kadang kawula panjenengan ingkang boten teng kasat mitra. Kados pundi to kiprah kawula sakanca garengan squad original. Mbok pilih para rencang-rencang pradonga, para rencang-rencang among beksa sampun samakta ing gati sawega ing diri. Kula suwun dhumateng para pamirsa sedaya budaya amirsani dumugi ning Bapak ingkang angka paripurna, Bapak ingkang angka pungkasan samangke. Para kanca lumaksana magita-gita siyaga ing gati. Karangan squad original. Karangan squad original. Karangan squad original. Bos, Karangan original ora model mani budal cok. ayo Kasul Jumadan Bapak Mas Kapul, Mbak Nurli, Mbak Amel, Mas Jarot. ayo sayang Kebareng kula badhe Amewiti kerso kawula aturi perasa dumateng para miyarsa niki jadilan karangan monggo Bapak Ibu lan tamu sedaya dilegahan lan ngendikan kanthi mertika atur pirsa
tamu sedaya niki jadilan saking desa Jatirejo. Karangan sak rombongan siap-siap Hara. Iya. Ayo. Yo. Dumateng penonton ing sak pinggiripun pintu keluar masuk, mbok bilih sak mangke nyuwun ngapunten anggenipun papan radi sesek sak mangke akses keluar masuk ampun dosa manah panjenengan. Iya. Nggih. Yo. Ayo kita. Zaki Septia. Gaplek. Irfan. Yo. Angga banyak. Kalau. Kak. Mel. Iya, sas. Iya. Awas. Iya. Yo.
kanca garangan spak ingkang paring asma kang wis kondang misuwur sanes Bantara Tos, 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 tos. yo kanca ayo padha mrene yo amirsani kiprah kula sak kanca garangan spak ingkang paring asma kang wis kondang misuwur sanes Bantara Ya. Garangan spak ingkang paring asma kang wis kondang misuwur sanes Bantara ayo yo ha ha Yo yo Warungnya dibuka di kota Jeddah sang kiri panas kebel mas nyamplak tenan mas wegang rengadene manis manis kelayane sadar putra sing dipikir ke arah mangsa gawe bingung atiku lirikane duadu gawe bingung atiku iki piye setelang apa kok sing dipikir kok ora rumangsa yo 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 Iya. yo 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 he oh he oh alah ya oh ya oh ya ya oh dah ha oh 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 ya oh ya Ya.
Etul-etul alone alok use aku ngumpet ora saya ngikul. Kembang suket nang desa alo-alo-ose Pak Budi ngapet ditinggal lunga. Oh ye Ngono ya. Kapan goni mulutan kapan goni mulutan belah pintek jaluk gulune. aduh Kapan goni keturutan bojo loro padha agure. Dan daras kak kurang ngombe. Dan daras kak kurang ngombe. Pikiran dan apa ketika Rodok jalak ke ombo-ombo Ngaturi sugeng para pramirsa monggo binela lenggah sekeco. Beri ngapunten ingkang penting kirim pintu masuk. Ya, dikasih jalan. Dikasih jalan ayo, dikasih jalan. Dikasih jalan. Apa ngono ya? jane kali iso dibentuk jajakono pinggir sekoro. Agese Mas. Pedote tali iso disambung pedote tresno ketok ning mata. Layang-layang tak pakai benang. Layang-layang tak pakai benang. Benang satu diambil tali. Siang malam selalu terbayang. Oh dirimu si jantung hati. Kondeng Siska Puspita. Ya. Yo, ahoy. Iya. Ayo Mas Mada. Siska Puspita. Siska Puspita. Aja salah gong lho. Aja salah gong. Siska Puspita. Thank you.
Zaki Nur Diastumi. Jos Iya. Paman Sehari sih. Ayah. Ha. Iya. Ha. Iya. Rambut tekan Atur kaya tanpa guna uripku ning alamku dunya mugi enggal pilihku Yes. asik hai di Jepang saya wis ni Kanca ayo kanca ayo kanca padha sing prayitna ayo bangun desa kanca ayo kanca ayo kanca yo prayitna ayo mubeng desa Iya. Karangan squad original. Iya. Gaple. Haha.
macan mangga beka-beka gantong dia bos nyotok kagungane yang nyoto gawe Ayah. Hos, wey, ya, Slepret kempul ungkung tendang riyo tertipung imbal konang loro terslendro selopret pelok jaran ke panggung pelan ikut macan mangap bujang gadong kalian bos nyoto kacungan royok tos gawe kundi yo, ayah, go, ayah, wey, wah ditoke heeh, sebabe aja nganti anggap perang karo Zaki wah ya beda jalur Kak Zaki yo karo Irfan no ya ngono kok iki Angga karo Irfan no aja nganti perang caloro kebuk tumpes dadane hah sing wis ya wis le yo wah, wey, Sun Sarati Duporatus kode yo tos, yo, ayah, yo, wey, yo, hore. Nggih. Dalane ampun ditutupi nggih Pak Bu. Wadaring Sabtu Risak bobokan tumuju Wadari Sastroning Sanggar Pakuncen
remban Pepari saking dawa saking donga pemuji manungsa Timur pasaraken dening gugu sing tulpa kanggo melun kang sumebar wonten ing dirgantara sumundul ngawiyat wonten ing Asmara Laya. Pertiwi Bu Pertiwi Kadya gawe hara ing sasining kayangan Sisut ucap donga dari sang bapa kang satu tampil kekiduing risang dewa risang Bathara kumbang hangsuk sekar sambraning ambil ngengeng saking jana menungsa kang mapan wonten ing sajroning jana loka termasuk ing wonten ing badan alus risang menungsa salin jiwa tunggal raga Yo Ayo. Iya. Alan. As yo. Weh. Wah. Kerangan skop lagi Us. Weh. Ayo. Karangan skat original. Ora modal wani budal cok. Cuma awis tolak bala ing sengkala Dosang popo. dosang popo hang racik tata sesaji kanggo srana denira sung pamuja Hamaminto. ore nugroho samiti Nabelno Denira darme pancongko Nantowa Berkah basuki yuwana Wangkuci Tadini Kang Allah betul para Sesambi rahayu Karangan setetet jono Karangan squad original Ora modal wani budal cok. Karisma pura. Kemang dilekting, terima kasih. Oh, cuma wis tolak bala ing sengkala. dosang kyai Dosang kyai kang raket tata sesaji irung dibangun kanggo srana gembira asung pamuji pameminta kersane sangi yang witi Inapu
sregep lho Mbah dan senengan. Wes mestine nasibku Iya. Yesus kah? Nasibku aku ditinggal bojo
Tepung. Lah kamu aja ditinting Iya. tok. Tidak apa-apa. Ngapa? Pripun? Kelabang. Oh, Oh, tenan to. kelangan delok to, Wis mau apa Bul. aku tenan. Mau. Pokoknya takon doweling hati-hati. Kelabang. Nggih. Saya ngangge rok Disukake ngandhap, dirapetke, dikopke, engko nek ana kelabang kala karo luwing mau wis matur aku. dadi luwing. Mas Jarot. Mas Jarot Dalem. nika ngaturaken sugeng rawuh. Injih. Sedaya tamu undangan matur nuwun. Ngaturaken matur sembah Sampun nuwun. paring berkat donga pangestunipun nika ugi wonten Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Pak Cek tadi kalian sedaya rombongan tamu undangan matur sembah nuwun awit rawuhipun Pak. Nggih. Mbok pilih mangke badhe nyawiji Nggih. kalian Rekan-rekan, nggih, garang sifat original. Nggih. Setunggal Mau wis ning arep wis ngomong pokoke ya. piye. Iki manggone ning lapangan Iya. ya. Heeh. Ki apa iki sepatuku petel bocah. Oh, darene kabul seng. Nggih. Mbok bilih sampun kondusif lenggah malih. Nyuwun pangapunten lenggah malih sedaya para Nggih. pamirsa. Sedaya penonton ingkang sampun lenggah ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tasih jumeneng kasuhan lenggah mawon. Anggenipun mreksani ingkang wonten sisih wingking kajenge ketinggalan sedaya. Pokoknya dipun jagi keamananipun kiambak-kiambak Leres Mas Kabul. Nggih, heeh. Leres. Ranten nika panggone nggih wonten tengah alas. Mas. Nggih. Betul sekali. Heeh. Nggih. Pokoknya ngati-hati ya Bu Nono kala jengking lho Bu nggih. Kala jengking. Nganti atos nggih. Oh, kalau menjing iki. Aku ki baru lagi ngerti ki lho. Apa? Amel ki suarane iso apik iso dhuwur aku ngerti. Loh, Nggawa setobok nih. iki ki disetobok, iki ki parlet. Lho, dadine iso Nek Nyalon. setobok kae to. Heeh. Tok gawe ning TV-mu. Heeh to? Heeh. apa to cah Lah iki? iki tak gawe ning gegerku. Oh, Ora iki goreng TV-mu tak gawe ning kabel iki Apa? kudu setobok. Terus apa? Koyok. Lho, ngantek nyenol kok ngene iki ning geger. Antek ya. Ya ayo, caos panglipur apa Mas? Iki Kabul? tetembangan malih Mas Jarot diaturke sedaya para pamirsa Nggih. kabagen matur nuwun awit Kula rampung mangke sedaya tamu boten undangan. saged dugi bubar Mas. Wonten ayan malih. Waduh. Mreksa tiyang sesek. Ki lho wis. Oh kaya dokter. Iya. Oh mantri apa? Mantri Nggih. kewan po. Ya, lagunya apa iki? Lagunya apa Mas? Ingat Jadi wong kurang telu halus ya, belan. wong telu Ayo ya ayo mau. wong telu. Mbak Em. Pelantangane maju Ayo. kene. Aku sing kiper. Pendeng anu back. Kabul apa iki? Heh? Sayap. Aku sayap 2. Jinjite dinggo jinjite lah. Aku sayap 2 ST1. Ayo. Tak yo. Yuk. Kanggung B bergoyang. Kanggung B luar biasa matur nuwun. Opo aku iki kasmaran dik. Ora doyan mangan opo maneh doan tansah mikirake dirimu orang aduh cah ayu indah ngono rasa kangenku Dek Musti Hatimu cah. iya Beda rasaning atiku. Saben dina aku kelingan sliramu. Duh wong ayu tambah ono rasa kangenku. Sikat iyo. Ho ah ho yo. Silo lu kasmaran gawe ati tratapan
cecer kadya mantenan muga-muga bisa dadi kasempatan Sak pendeng lho iki. Jarot Bisma Matur Sembah Nuwun Kabul Mahesa. Ho ah we. Asik ya Sa. kowe enak ya Rat ya Penak tenan. kowe ngene kok bingung Pak Senen goyang lho iki Pak Duko lho Rat Kamu ndi? iki Pak Duko Ah, apa aku iki kasmarate ora doyan mangan apa maneh dolan tansah mikirake dirimu seorang docah ayu imbang ana rasa tresnaku apa pancen kono atimu Bener ya sumpah yen ono ra beda rasane atiku iya saben dina aku kelingan dirimu aduh wong ayu tambah ono rasa tresnaku se tak dundung wedi pulang Kabul Mahesa Zino lupa kasmaran agawe ati tratapan hei kasmaran sulai koyo wong edan ayo kasmaran lulu cecer kadya mantenan muga-muga iso dadi kasempatan muga-muga iso dadi kasempatan luar biasa Kejatah gampang. Kasmaran. wah kasmaran kabul wah Pak Walah. Senen Mas Lah Jarot dalam Pak Dugo Senen iki jan Pak ora Dugo. ora rugi nimbali Mas Kabul Lah nggih. Mergane kasmaran Lah ra apa-apa lah timbang aku wingi kleru ning kono. Kas RT aku. Mas Kabul ki lembok Lah, warga mending. mriki saurunge poso. Pokoke Kabul aja dipenging punah dhisik Mas, Iya. soalnya arek disuwanke ning Kangkung B. Iya, bener. Dadine ya kasmaran. Wong apalku ya gurku. Enggak apa-apa ya. Luar biasa matur sembah nuwun sak pendek Jih. Mas Kabul. Penonton alhamdulillah luar biasa. Mereka ugi bintang tamu kelas atas dari rekan-rekan Jih. Kusuma Laras Percussion juga oke. Pun Ya. maringi lelagon napa pun Mas Jarot terus Nggih. nanti apa Mas Ayak manut Mas Jarot nika nggih. Apa? Mboten kesupen nggih. Jih. Dipun Apa aturaken meneh? matur sembah nuwun nika Pak Panewu, Pak Dan Ramil. Pak Manewu ya Dari Kapolsek Manu Iya, Girawon. matur sembah nuwun. Pak Lurah, Bapak Lurah adalah Ibu. Nggih. Matur nuwun sekali lenggah. Kok sik Mas Kemawon. Nggih. Pak Panewu Pak Lurah ki biasanya nyedaki aku Oh ngono. metu ngendi ya Monggo Mas. Jari cincin Mas. Jari cincing Aja dhuwur-dhuwur. Kiki sing kepatekon kemayu aku mah tak pendeng. Walah yo. nyuwun lagu napa Pak napa niki lagune napa niki lagune napa Ayang-ayang oke Ayang-ayang, siap Lurah. ayang-ayang Ibu ayang-ayang Ibu nggih nggih leres nggih ayang-ayang nggih dipun ayahi piyambak napa dipun wakilke Biasane wakil Bulu Raki nggih sok remen. Ibu pun paham kan wakil niku pripun Aja dhuwur-dhuwur nek wakil pripun pun paham ta Bu tasih dibuka ya Endeng polae. ayang-ayang nggih Nggih Pak Lurah ning Bu ayang-ayang. mugi-mugi rezekinipun lancar napa ingkang dados panggayahipun saged jumbo nggih astagfirullah Ibu matur nuwun rezekine lancar nggih Bu nggih
sedaya urusane sakit kesempatan Ibu nggih. Amin. Panjang yuswa Ibu nggih. Amin. Wah, sesuk-esuk entuk proyek Proyek apa, Cak? 3 miliar. Saking Pak Lurah. Ngono. Oh iki Pak Lurah iki kondang lomono kena ning Ngeposari. Nggih. Matur nuwun nggih Iya. Pak Cip tadi. Dalah Ibu ngersake lagu ayang-ayang nggih Pak. Ayang-ayang. Mas Rudi, Mas Mboten Rian, nyanyi, Bu. Mas Hayat Mboten. dicepakke. Ayang-ayang Mas Rudi nonton. Ayang-ayang dicepakke. Yuk. Sama siapa? Sama siapa? Bertiga. Ayo, bareng-bareng Semuanya yuk. berdiri yuk. Yo, bersama garangan squad original. Original. Apa meneh iki? Kelabang meneh ngono apa? Gusti Allah apa yo? Ora apa-apa. Eneng apa eneng apa? Ayo kelabange rada mikir. Yo kelabange kon mikir, kelabange kon mikir. Betul rasane ati kan nanda seiting. Nggih penonton duduk kemawon nggih. Ayo penonton duduk. Aku kowe lapo katresna. Mas wong. Monggo penonton duduk mawon, monggo. Ojo selengkap tresno pancene tresno kuwi akeh pacoba. Pak Cep tadi kita kasih ayang-ayang Pak. Pak Cep tadi terus maduun dalasan Ibu. Harapku nganti katresna. Yen to aku sliramu dadi anonis. Sekajap rai sono bakal tak jodoh yen durung kapisah reka kuwasa. Kang Mas kowe sing sayang ora lilo aku kebangan. Dimas musti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi. Oh dewa-dewa ing asmara kuwano ati kawula anggon kula lapo tresno tekan kendal saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kan suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Amelia Nandika. Kang Mas, muga cinta kalian bakal terus terus ya. Ya, ya. Api bohong. Kang Mas, kowe Sekap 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 sekap. ora lilo aku kebangan. Dimas musti karing ati dongaku siji tresno iki abadi. Oh dewa-dewa ni asmara kuwano ati kawula anggon kula lapo tresno tekan kendal saking coba tak rewangi
dewa-dewa ning astana anggen kula lampun tresno datang kendhat saking coba wangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sampun pinanggani Mas. Nggih, Mbak Amel. Pak Cid, Pak Lurah sampun nggih, Pak. Mugi remen ing penggalih lagunipun dipun aturaken monggo dipun aturi lenggah kanthi sekeca mekaten. Ugi ngono Mas Kabul. Nggih, Sak. Wau wonten saweran saking Mas Dias. Nggih. Heeh, sawerane Mas Dias kopi hitam cacahe 6. Oh, Ya, sawerane Mas Dias matur sembah nuwun Mas Dias. Ah, jan ora umum tenan kok. ora karo donat nih. Ora, donate wis. Donate Tak wis. kira-kira meneh. Ning iki sawerane saka Mas Dias kopi Oh, nggih, hitam Mas Dias. 6 gelas. Ya, jan luar biasa kok ketua garangan iki jan yo ampuh tenan. Heeh. Matur nuwun lho Mas Dias. Potongnya tanggal 4 wae ya. Ya. Ya, ditarik. Yo. Ayo. Ayo jarot. Kondur. Hoi kondur karangan sepat original orang modal wani budal Kusuma Laras para kusya. Ayo. Yen luntur menterane ora kaya yen luntur tresnane takane atine kaya mung sak dhewe Ora sempat saben dino mung tansah medhoke saben kepathok temengi kang derepno dadi yo ora maido kala mongso gawe gelo ewo semono nganti bisa anglunturke tresno Ditambakno mrono mrene tiwas dedawa larane pabrik nanging topo sejatine ora liya wong awake bos. Karangan skat original. Yo! Bos. Yo! Bablias. Oh.
Hos. Wey. Anggia mirsani kula sakoco jadilan karangan swan suka-suka samya amri perbiya kita bersane para kawula muda Iya. jos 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 Mada, mada. jos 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 Iya. Iya. Yuk Anglia. Wes. Wes toh. Marilah Wes. Kasmaran. Kasparan. Moja kesayangan Siska Puspita. Ya HO. Iya. Ayo Mbak Vina. Ratu Mbak Cucuan lho. Oh. Barengan squad original. Iya. Iya. Wah. Iya. Ya. Kuwi jenenge sound system. Yo, jenenge Sound system. jenenge Sound system. Sound system. sos sintem. Sos Roket sikat piye ta? sos sintem. Sound system. Sos sintem. Sos sintem. Ayo, sikat Mas saya. Yuk. Tatiten. Roket chicken. Ayo, cipat ngono Mas Jarot. Yo, gaplek, gaplek. Yo. Gaplek. Yo. Sanus. Iki lho. marilah kemari marilah semua mari bergembira bersama karangan squad janganlah bersedih janganlah berduka hilangkanlah saja semua rasa duka lara Kondur. Kondur. Wey, haus Huh? kondur. Ayo terus. Sekali lagi. Iya. Wey. Iya. Cas. Wos.
gelem darat. Os, yo. Kok rame. Tilak. Dulu. Kapok jare bintang tamu kok. Cici. Etok tawon sa. Tawon. Mundur. Ayo prakanca suka-suka gembira mirsani kula sakanca Ayo, Agita. sinareng karangan squad musik rampak penarine sigra ayo kanca temrene yo mirsani kula sak kanca Sloku betok ela sira bandang solo le payung muda majengit lolo mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip sregep ibadah. Amin. Iya. Aku cocok karo kabul lagi. Kasmaran. Ayo. Mas. Kok iki gocek kok siken lho. Ayo. Ayo. Iya. Os. Weh, iya. Iya. Oh, bayu lang kita. Sing bayu bali ning bayu. Sing kayu. Ayo. Jare to jadi cekelimik. Iya. Pengrampung. Jatilan. sampun bubar. Sampun bubar. Sedaya pemain Lah, sampun. Oh isih. Mbak Nuri. Mbak Nuri. Pripun Cak? Nggih, sedaya pemain sampun kondur. Sampun kondur. Hah? Oh kote. Kotek. Oh butuh. Kotek. Butuh. Ra pareng ngono kuwi ra pareng. Ra pareng lho. Sik butuh kok ya. Kok nek kurang ketayamum. Tayamum. Kasmaran. Wah. Ngilo. Jan Tapi aku irung dibangun. jan bunga nek awor Mas Kabul ki. Wingi Iki pabrik pabrik rung rung dibangun. dibangun. Saiki kasmaran. Karena tugasku adalah menghiburmu. Ngono kuwi bayare gede dhewe lho. Iya Kabul. Sopo? Heeh. Lah kowe kok ora nyambingan usah. 2 juta aku ninggal BPKB. Iya. Ayo bali. Gadong. Dalem. Lagune apa, Gong? Lagune Duber Gunung. Gugur. Oh, bubar gunung. Duber gunung. Nyanyi
karyane praja rene tutur gunung tandang gawe sayok rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji loro telu papat maju papat diulang-ulang mesti enggal rampunge kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris. Yo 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 yo. Dali dali. Ayo perso ngayahi karyane praja Tutur gunung tandang gawe sayok rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji loro papat maju papat mesti enggal rampunge kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris. Ayo. Kolobis kule kolobis. Iya. Kondur. Woi, os. Kasmaran. Woi. Yo Gapito Iya. Iya. Canda. Oh iya. 14. Ayo. Woi. Iya. yo ya Kemiri ini orang kemiri. Ya. Os. Woi. Kondur. As. Mas. ayo Mas Topik semangat Ayo. Kolobis kule kolobis. What? Ya. Sandangane wis diganti putih. nyemer Son Sarati. Suparatus. Duparatus. Mas Kabul.